الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا وجعلنا من بركاته في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka wadzulma. Wa iyyaka lan rumaksa sira. Wadiya sira. Wadzulma ing nganimaya. Kita hindari nganimaya. Zolim datang tiang sanes, ngelarakno tiang sanes. Fa'inau dhulumatun yaumal qiyamah. Fa'inau mengkosati meni zolim ngani moyo. Dhulumatun niku kira-kira pepeteng. Peteng, dedek. Kapan yaumal qiyamati dalam dino qiyamah. Monggo di hindari dolim nganingoyo. Kanten nganingoyo mbenjang dinten kiamat menika. Dados peteng gelap gulita, peteng dedet. Lasiyama zulmal ibad. Langkung-langkung nganingoyo kira-kira kawula. Lebih-lebih dolim datang sesami. Kalau nalika tiang beja dijalukno sepuro, dijalukno ridho. Iki benjang sebatas boten dados kasus masalah dinten kiamat. Fa inna dzulmal ladzi la yatrukuhu Allah. Dalem niku perkawis sing boten ditinggal kali Gusti Allah. Artasipun sekecil apapun dihisap kalau insya Allah dilandrat. Langkung-langkung momen sing tepat ini menika momen riyadin riyo mumpung diparingi kesempatan urip. Dia ngenangan nanti dolim datang sinten mawon disuhuni halal disuhuni ridani mundak benjang dinten kiamat nih terus peteng pengantus terus yang ingkang bangkrut. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adawu kanggo dateng tiang-tiang, kanggo dateng para sahabat. Manul muflis. Sapa wong sing bangkrut? Qalu man la dinar wa la dirham. Tiang sing bangkrut niku Gusti. Tiang sing mboten gada dinar, mboten gada dirham. Tiang sing mboten kagungan apa-apa niku tiang bangkrut. Kaya Nabi lajeng dawuh. Ora sing bangkrut tenanan besok iku dina kiamat. Sejatine bangkrut besok dina kiamat. Innal muflisa satemene wong sing bangkrut. Min ummati sing saking umatku. Maniku wong yakti kang teko sapa man yaumal kiamati besok dina kiamat. Bi hasanatin katsiratin kan pira-pira kebagusan kang akeh. Wong sing sejatine bangkrut iku besok dina kiamat. Kebagusane akeh, nggo kebagusan sing akeh. Nggo ganjaran salat, nggo ganjaran poso,
Nggo ganjaran haji, umroh, sedekah. Nggo ganjaran apik karo tangga. Nanging nalika uripe wayak di waqad darabaha. Wayak di lan teka sapa man waqad daraba. Are teman-teman mukul sapa man hadza ing iki wae. Wasatamalan misoi sapa man hadza ing iki wae. Wa akhadaran ngalap sapa man jupuk sapa man malah hadza ing bondo bondone iki wong. Tapi teko dina kiamat nggawa ganjaran akeh, nggawa kebagusan akeh, nggawa amal akeh. Nalika nek donyane senengane mukul wong, senengane nyaci maki wong, senengane meleh-melehno wong, senengane jupuk bandhane wong, ngentho bandhane wong. Di akhirnya besok terjadi tuntut-tuntutan. Wa ya'khudhu hadza min hasanati wa hadza min hasanati. Wa ya'khudhu mongko ngalap sapa hadza iki wong min hasanati saking pira-pira kebagusane man. Wa hadza lan ngalap sapa wong min hasanati saking kebagusane man. Wong sing digepuk jupuk jabel begal ganjaran poso. Wong sing dipisoi jupuk ngoyo protes ganjarane salat. Wong sing duwite tau digawa gak balik jupuk ganjarane sodako. Fa'in faniyat khasanatu mongko lamun habis apa hasanatu pira-pira kebagusan iman. Gawa kebagusan sing wakil ganjaran kebagusan tak dituntuti wong-wong sing pernah didalimi. Wis entek blas. Blas gadas entek wis gak ono blas. Isih ono sing nuntut. Dasmundi ukhidha min sayiatihim. Ukhidha dialap apa min sayiatihim. Dipundut apa min sayiatihim saking pira-pira kaalane hadza hadza. Wong sing isek nuntut tau didolimi durung koman kebagusane ganjaran kebagusan. Wong kok nuntut mana ya nek gak duwe ganjaran kebagusan ya dosaku. Wong kok ora nguluk. Ana nuntut mana? Wis dibisit min ya ganjaran itu min kanggo napa menika nutup wong sing pernah didolimi kok isih ana sing nuntut dadi pekno kondi dosane wong sing didolimi mau ditumplekno paturihat ala sayyiati mongko dibuang apa ala sayyiati ing atase pira-pira kaalane kaalane man ing atase kaalane man dadi dosa-dosane mau ditumplekno ngene. Apa menika wong sing zalim barang wis gak duwe ganjaran tambah durung dosane dhewe ditambahi dosane wong liya sing didzalimi nasibe sumayuk dahu bihi finnal naudzubillahi min dzalik mongko nuli dibuang sapa bihi kelaman finnalin dalem neraka cemplung nang neraka berani ku wong sing bangkrut. Fa'in waqa'ta fi zulmi ahadin fabadir bil khuruji minhu bitamkin. Fa'in waqa'ta mongko lamun tumiba sira fi zulmi ahadin dalam ngani ngaya wong suci menawi panjenengan nglampahi jatuh mengzalimi seseorang ngani ngoyo seseorang fabadir mongko agi-agi siro cepet-cepet siro bil khuruji iklan metu minu saking zulmi ahad. Nah, menawi kita terjadi mengdolimi datang tiang sanes
baik disengaja utawi kebelanjur, segera segera lepas sangka dalem niku bitamkin kelawan nguasakan kelawan kongangi bisane minal kisah sisaking kisah dibales ingkana minal madzalimi ingkana minal madzalimi an nafsiyati lamun ana apa dalem iku minal madzalimi nafsiyati sing saking pira-pira dalem kang bangsa awak tahu jiwit contoh jiwit koncone kita terjadi jiwit konco segera ke apa sak bisane kita jaluk kisos supaya keluar dari dolim dan kapan dolim niku diantara an-nafsiyah diri seseorang jangankan apa menika terhadap hamba kanggone wong sing mateni kewan nalika ihram contoh dilarang kalau Gusti Allah iku mawon ana jazake ana balesane. Mateni manuk doro barusane nyembelih wedhus. Jazaa'un misluma minan na'am niku. Kita nggih ngoten menawi terjadi dolim datang tiang sing ana hubungane badan awak. Sak bisane kita njaluk kisos. Tapi tara bil halal lan njaluk halal. Aku biyen tau jiwit sampean. Mumpung aku isih sehat, mumpung aku eling, aku sampean jiwit lan jaluk halal. Ya ingkana minal madzalimil irdun kehormatan kepal keprawiran ingkana lamun apa ana apa zulmu akhatin ngani ngaya wong niku minal madzalimil irdiyati iku sing saking pira-pira penganiayaan kang bangsa kehormatan nyari bangsa kehormatan aku pian tahu miralno sampean tak viralno sehingga jatuh sampean dengan saya viralkan no ini grup-grup WA itu kehormatannya dijatuhno jaluk halale. Wa biraddi ma akhadtahu in kana minal madzalimil maliyah. Jadi wonten dolim niku dolim an-nafsiyah, wonten dolim al-ardiyah, wonten dolim al-maliyah. Lan nek dolim an-nafsiyah tau jiwit wong ya kon bales jiwit. Tau nek dolim bangsa kehormatan tau napa menika memalukan orang nyuwun halal amun biyen tak oleh-olehno nek ngarepe wong akeh saiki aku njaluk halal njaluk ridane lha menawi dalem terkait kali bondo nggih dibalekno aku biyen tau nggawa bandamu sakmene kisah kita balekno njaluk halal. Dan kapan wong ini kumpul boten wonten waros saya ahli waris dari dan wis gak enak ahli waris pokoknya sing duweni hak gak ono ge disedakono hadiahe kanggo wong sing tau didolimi. Wa fil hadisi lan iku kasebut ing dalam hadis sunggal hadis mangkanat alaihi li akhihi madzlamatu fal yastakhila lan niki dalile halal bi halal halalun bi halalin halal halalan jorjon tapi basa agamane istikhlal jaluk halal dasare ngene iki
mangganat alai li akhi madlamatun fal yastahi wa minhu anu dai wong ganat iku ana alai ngatas iman li akhi marang keduwe kancane man apa madlamatun penganiayaan fal yastahi la monggo nyuwun halal sapa man minhu saking akhi qabla ayat ya ing dalam satu yen to teko sapa man yauma la dinaro ing dalam dina ora ana dinar iku maujud fihi ing dalam yau wala dirham lan dirham iku maujud maknane ing dalam dina besok dinar dirham duit ora ana manfaate bondo gak ana manfaate sing didhawuhna Gusti Allah yauma la yang fa'umalun wala banuna illa man atawaha biqalbin salim ati sing selamat sangka penganiayaan-penganiayaan niku mbijing sing lolos innama hiyal hasanatu wassayiat angin mesine utawi madlama iku al hasanatu iku pira-pira kebagusan wassayiatu lan pira-pira kealana. Jadi sapa wonge sing duwe madlama maring kancane kita tahu ngani ngoyo baik berupa nafsia, baik berupa irdia kehormatan atau berupa bondo jaluk oh halal sadurunge besok dina sing gak ana manfaate duit gak ana manfaate anak gak ana manfaate kejaba wong sing sowan marang Gusti Allah dengan hati yang selamat min afat afatil madlama fa'in ta'adharu alaika mengko lamun dadi utur alaika ngatasi sira apa redu batil madlama apa balikaken setengah pira-pira penganiayaan lan kita udur boten saged balikno madlama hatta lam yumkin bihalin sing ora mungkin kan dindi tingkah fa'alaika bisit illa ja'i lillahi ta'ala wal iftiqari wal izdirari fi ayyardo angka khosmuka lalu kapan kita niki uzur betul mampu balik no sebagian penganiayaan gak iso macam ini gak mampu gak duwe-duwe mau biar tahu ngalani bongso awak lagi awak wis loro-loro terus gak mungkin ditinggal apapun tasik dereng dalan buntu fa'alaika bisidkil laja'i saking pentingi istikhlal menika fa'alaika mongko netepana sira bisidkil laja'i lan temene mungsi ila wa ta'ala marang Gusti Allah ya kita bener-bener napa mungsi pasrah dateng Gusti Allah wal itikarilan butoh wal itirarilan kesereng artinya darurat sangat butuhi fi ayar do angka indal miento ngeridani angka saking sirah sapa khusmuka musuh sirah lais pokoknya menyerah butuh sangat datang Gusti Allah disbundi tiang sing kita dolimi menika paring ridho paring halal wabil iksari lan kelawan ngakeaken liman maring wong dalam takang dalam siroh iman bidu'a iwal istighfari ngake-ngakeno marang wong sing pernah didolimi didungakno lan dijalukno sepura ini kumpun dalan sing pol mula diantara nopo NO niku nuntun umate supaya besok niki mboten-mboten madlama anggur mari salat nggih apa wiridan dijak wiridan jalukno sepuro wong tuane jaluk sepuro awake wong tuane wong-wong sing pernah didzalimi astaghfirullahaladzim li waliwa ridaya wal jami'il muslimina wal muslimat wal mukminin wal mukminat al akhya'i wa sa'din wali ashabil hukukil wajibati alaiya lan iku wa ishabil hukukil wajibati alaiya yen sebutan Gusti kangge
tiang-tiang sing kagungan hak, tiang-tiang ingkang kagungan hak dateng kula, maknane tiang-tiang ingkang natih kula dolimi dijalukna sepura. Nah, kita bener-bener butuh kali Gusti Allah supados tiang sing kita dolimi saged paring ridho. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.